Mas Eko mantan majikane Geding sareng Kang Kuwaru sing paling ganteng. Nyai Sari ya watambalku gapan deleng rumah tangga Nyai Sari. Ya ampun, kedelengane ku bahagia temen, seneng uripe ora kurang sandang kelawan pangan. bener Watambal, mulane Nyai Sari turut bersyukur lan bahagia. Kaya denok bundae jalanaken salah sawijine rumah tangga kang sakinah mawadah lan warohmah. Iya ya Nyai Sari, jadi contoh rumah tangga kanggo masyarakat Pekandangan. Bener. Sing lanange dadi tokoh masyarakat, sing wadone bisa nunjang ning keadaane lanang. Mama Elia pos perang Wong rumah tangga kuduk saling menopang lan membantu wae. Bener. Apa maning jareka anak paribasane Ribeje kuno. sukses laki anane doane istri. Wih, bener banget kayak kon. Mulane Nyai Sari ora kurang-kurang wae dedonga karo Kang Maha Kuasa. Nggih. Moga-moga rumah tanggane Nyai Sari kelawan Kang Mas kejebuk angrum dupai kelanggengan sampai tekan akhir hayat wae. Amin. sareng mimi Feria Kedin minangka sing tembangi sampurali. Apa maning Watambal weruh Heeh. sing aran wong rumah tangga iku akeh keluh kesah. Bener. Aja maning kita manusia biasa senajana lagi pinggan piring gak anak gotreke. Oh, pinggan karo piring ka anak ketrike kedhe. Anak gotreke wae. Senajan laka nyawae kan. Ya. Justru ning lebakuan Watambal rongokaken ya wae ya. Nggih. Siriwan sifat diri lapat Semangsane wong rumah tangga kepengen uripe tentrem kelawan ayem. Kuncine siji wae. Rumah tangga kira-kira tentem ayem. Kuncine siji. Cuma siji. Apa kudu Nyai Sari? Pengen weruh? Heeh. Kuncine kejujuran wae. Kudu jujur. Kudu jujur. Senajan pun bakal pahit kak kudu ngomong sebener-bener ya. Sejujurnya karo sing dadi pendamping. Contohnya lamun Watambal duwe keluarga. Mimi Pito Mama Pito matur Satu gambaran kini wae. Lamun Watambal duwe keluarga. Terus Watambal duwe tujuan atau cita-cita. Watambal kudu jujur karo sing dadi keluarga. Sebaliknya keluarga kudu jujur karo Watambal. Oh, berarti bokatan anak tujuan kudu ngomong karo keluargane. Bener wae. Dirembukaken. Dirempukaken malak mandar rumah tanggane bakal tentrem ayem. kaya denok bundae denok sing 95 Paham durung wae? Pantesan
Kita lagi rumah tangga tukaran baik, jogrek baik, sampai beli kuat sampai pisahan. Dasarnya kita mau orang ngomong Arya papa. Ora lok jujur ya. Orang lok jujur. Mabok ngeslot ora lok jujur. Orang wara-wara yang pendek-pendekan. Lagi demen wong sejen ora jujur. Waduh, jujur banyak tukaran. Tapi dakal semono gak kuno apa lanang. Konon ya Wak. Ya iya, kayak denek dijebuk angrum. Guru dewek lagi nom-nomane. Iya. Siapa sing beli weruh ning Permana Kesuma, Raden Permana Kesuma. Wonge ganteng, gagah perkasa. Iya. Beli. Wong wadon siapa sing beli bakal demen termasuk sampean. Sampean melok buka kartu kuno. Ya artinya gak terus terang mbak sampean ngurus doy ora kita mah. Iya. Kita ngintil-ngintili Raden Permana ku sing ngawit cilik sampai tekan rumah tangga ki. Sampean ngurus dewek lagi demenan go ora mesti. Aja lok buka kartu gawa. Titip salam gandeng kita ora. Sampean masuk ngisin-ngisinaken. Emang bener sih ya Wak, sing aran nostalgia atawa kenangan dadi bakal melekat ning hatine isisan Nyai Sari. Bener. Tapi makenen Wak. Nggih. Lawase rumah tangga tambah dina, tambah minggu, tambah bulan, tambah tahun ya suwe-suwene tambah tua. Iya bener. Arane umur beli kerasa. Beli kerasa Wak. Ujuk-ujukan baik setahun maning. Nah, Ujuk-ujuk maning setahun maning. Ganti klambi maning, ganti Bener. klambi maning. tapi Nyai Sari seneng Wak. Iya sih. Rumah tangga karo Kang Mas jebuk angrum. Bisa, Senajana dudu darah daging dewek Nyai Sari kan dua keturunan. Oh, Raden iya, iya. Suta Wak. Bener kebahagiaane sampean mah artinya rumah tangga wis cukup wis komplit. Kuncine wong rumah tangga kan cuma kejaba keturunan. Bener artinya anak duwe Iya. setitik pekayaya anak wong lanang setia Bener. kurang sepira maning dambaan seorang istri duwe laki sing baik lan bener. Pinter suwe-suwene watambal kok. Barang kita maya boro-boro kaya kon Iya. artinya lagi melakukan deleng wong bokonge gede bega ya wis. Sing dideleng bokong bae sampean mah. Iya ya artinya Sekian mah belajar sing bener uripe watambal. Belajar tobat sebab ning akhirat lah kagenai wong sesambat. iya ya Oh. barang urip saya tua saya mene sejen baik Tolika sampean ku beli pengen uma-uma maning tah. keder arepan uma-uma gah Apa sih? ya wandan wis mene ya kuwayang jare tangga batu. Ya mung ben kone tuane arep sapa sing ngurusi beli dua anak beli dua rabi kuwa. Ya embu ku mengkono. Ya wis ya Wak. Singaran takdir kehidupan iki dudu ananing tangane manusia. Bener. Tinggal kita karin jalani baik. Apa sing di anugrahaken karo sing maha kuasa. Jare aku jodoh pati rezeki blaiku wis diatur. Bener. Ya ning ati mah pengen. Pengen ya Wak. Uma-uma maning punya pribe. Iya bener. Singaran luru jodoh angel Wak. Apa maning jodoh sing bener. Tapi sekian aja digawe sedih watambal. Nggih. Watambal kan termasuk pawongane Nyai Sari sing wis baturi sing awit nol sampai tekan semene. Ibaratnya perjuangan lan pengabdiane watambal iki sejati lan setia. Ya arepan ning sapa maning kapan dudu ning Sari. Iya. Wong sejen madurung tentu ngaub. Watambale betah kerasan karo Nyai Sari. Ya betah. Iya. Kalau arepan mendi maning. Wong sejen mau nganggo katek. Iya ya Wak ya. Mulane turut bersyukur Wak. Mungkin wis garis lan takdire watambal urip bebarengan karo Nyai Sari lan jebuk angrum. Bener Nyai Wak. Sari Nun. Ngomong-ngomong yang jebuk angrum karo Raden Suta durung teka ya Wak. Iya dulu. Mangkat ninggalaken panggonan sing esuk Iya. nuju ananing depa penganjang sampai jam kin durung ana balik-balik Wak. Mungkin lagi ning perjalanan. Sok kadang-kadang kula kepikiran Wak. Pikirannya. Rasa khawatir karo sing dadi laki lan keturunan. Oh ya pasti. Tapi kin maja digawe pusing. Heeh.
Aja digawe nglamun wa tambale. Ajak lah. Bagian udan jagateng ricek bae. Sing penting digawe happy hatine. Sing penting mah semangat ya. Sing penting gawe semangat. Semangat terus semangat. Semangat juang kanggo urip, Wak. Genah. Wak, Nun. hitung-hitung kanggo ngormati Bapak tuan rumah. Heeh. Bapak Iwan sareng Ibu Wiwi. Terus sing lagi. Ngormati kanggo sedulur sing sejati lan setia Wiramandala. Kabeh bae ya. Kanggo Ayahe Denok. Oh, ayah Denok. Bundae Denok calon tuan rumah sing duwe 925. Dengan dibegana baik. Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse. Ini kaji cari ini. Terus kanggo Kang Lebe Gaul, Bunda Lebe Gaul. Bener. Bunda Yasmin sing ananing Abu Dhabi. Bunda Yasmin kan sing asal dumampir. Bener. Oh, weruh. Terus kanggo Ayahe Adnan wa. Ana mani. Ayahe Adnan bos proyek sing lagi monitor. Sing anu sing calon tuan rumah kah? Siapa je? Sing ning kana kah? Ning Sing endi? sing alas-alas Cibang. Apa mana ke alas kah? Sampean mari ngomong ora jelas. Wah, Nun. rahasiane diputer wa rahasia hati khusus kanggo Ayahe Adnan bos proyek. Gonceng kita negah. Kanggo sampean. Kanggo Mimi Ali. Mimi Ali, Iya, Bunda Rizky. Bunda Rizky. Bunda Angel. Bunda Yasmin yang keting orang ketinggalan. Spesial wa Kanggo sing duwe Wiramandala. Bos Wiramandala Mamah Neni Dwi Puji Haruka. Mama Neni. Aroma Kaji Winai Keding wa. Oh, majikan tua. Majikan tua. Bos tuane keting. Sun ngaku pula masih demen. Sun ngakui kula masih sayang nok Resti. Bapak Heri. Bapak Heri. Tapi Bapak Heri. Bapak kula Heri. mawas Bapak Heri. diri. Bapak Heri. Bapak Heri. Wis Bapak sadar Bapak Heri. ikhlas orang duweni. Edita. Nok Resti sayang Nok Resti. Mimi Nok Edita. Resti. Kanggo siapa mah? Epi Salon. Epi Salon. Epi Salon. Epi Salon. Epi Salon. Epi Salon. Mimi Edita. Epi Salon. Epi Salon. Mimi Edita. Sun sadar. Edita. Bapak Heri. Ala sayang Epi Salon. Mimi Aira. Mimi Duh. Aira. Mimi Aira. Mimi Aira. Go sampean Epi Salon. Mimi Aira. Mimi Bari Aira. kula Mimi Aira. tegangan dengan lanang pasti kejuk beli imbang nyen di sawang. Mimi Nok Edita. Resti, Nok Mimi Resti, Edita. Nok Resti Mimi Edita. terus Mama Resti, Nok Resti deketi, Nok Resti, Nok Mimi Resti, Kairi. Nok Resti, Mimi Kairi. Epi Mimi Salon, Kairi. Epi Mimi Salon, Mimi Epi Kairi. Salon, Mimi Kairi. Epi Salon, Epi Salon terus, Epi Salon sayang, Epi Salon enak, Mama Epi Edita. Salon, Mama sayang siapa Mama aja? Edita. Mama Mimi Edita. Vito, Mimi Vito. Cukup kula sewero pangeran Mimi Vito. Sepirang gede sayang sampean Mimi Mimi Vito. Kairi. Kula siki Nok Resti du sayang. Nok Resti aduh paling emang. Nok Resti, Mimi Edita. Nok Resti, Mimi Edita. Nok Resti, Nok Mimi Resti Kairi. nang Epi Salon, Mimi Kairi. Epi Salon, Mimi Kairi. Epi Salon, Mimi Kairi. Epi Salon, Epi Salon. Mimi Vito, Mimi Vito. Cukup dari rahasia hati Mama Vito. Sampean beli
Mimi sama aja. Dinda paling emak Epi salon nok sama aja si wong ayu nok resti Dinda sayang Mimi Dinda terus Mimi sadar sun sadar kalah saingan papai Heri dukan papai Heri luwi layak go sampean mame pito nok resti pari kula Mimi pito kegantengan lanang Mimi pito pasti gejluk beli imbang nyen di salon Mama Epito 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 salon nok resti yang gede Mama Epito Epi salon Nok Resti Mama Epito Epi salon Bapak Iwan Ibu Wiwi cukup sing weruh kula lan pangeran sepira gedene sayang sampean wong sejen beli susah weruh Mimi Pito Mimi sama kan Mimi Linda Mimi Dinda Mimi Dinda Mimi Dinda Mimi Dinda Mama Pito Mimi Pito Epi salon cukup jadi rahasia hati sampean beli mungkin ngerti Mama Pito Mimi Pito ulas si Mama Pito wis cukup bahagia Mimi Pito masih gelem nyapa Mimi Pito sun ngakui Mami Pito kula masih demen Mimi Pito sayang Mimi Pito kula masih cinta Mimi Pito Mimi Kaira tapi Mimi Pito kula mawas diri nok resti wis ikhlas rela ora duweni nok resti sayang Epi Shalom Mimi Linda Mimi Linda Mimi Linda Mimi Linda Mama Pito Epi Shalom Mimi Ali sun sadar Bunda Rizky kalah sainan Mama Eri dukakan luwi layak go sampean Mimi Linda sayang Mimi Ali bari terus kula kegantengan lanang Epi Salon pasti gejluk beli imbang nyen di sawang Epi Salon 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 matur kesuwun Epi Salon nok resti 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 kesuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak tamu, Pak. Ayo, Pak. Dibuka lawangnya, Pak. Mangga, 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 mangga.
Amin. Lamun wong etang-etung mapas Priben sih Kang? kita teka nyatane tuan rumahe anak. Artinya beli sia-sia ya Kang. Senajana jagat udan angin ya ora kecewa hasilnya. Ampura sedurunge dilanjut obrolane mangga katuran linggih setata Ayo, kalian kula. pada Ya, dodok, Dodok, karena pada perjalanan kita ado sembari lirendingi. Wis tunduk tekaning wayahku, wis ninggang tekaning manasa. Gandra wisara kuning kembange demenet kepati wasa ngakalane sing durung bisa mimi pito mama pito aja lali ayah denok Bundae denok sing 2925 kang kuwarwe keding ibu kuwaru sareng mas ekwe keding sing mirengaken kitiran ing dhuwur gunung ning wite Nagasari pikirku lang rasa bingung ora ilok lawan peranti mama tuan rumah ibu tuan rumah minangkane sing ngerengaken ibu tuan rumah sing ditembangi sareng Mamelina iki Mamelina wong bogis sareng Mamelia gede minangkane bos keras SJ sing ora Nyi Iya kula. agunging pangapunten sabudaya kelepatan. Bok menawa kehadiran pribadinisun Pangeran Pati keiring para pinangeran aduh sing kota Cirebon lumaku bebarengan laksana sela blegit. Sela Singaran sela tegese ning watu blekit blegiti ku araneng semut lir pendawat semut kang metu saking sejeroning watu kesawang dening netra nganti golong. Ampura sedurunge Pinangeran Pati uga sekabe para kadang pinangeran. Jujur baik isun Nyai Sari rasa kaget sapandoran.
enak isun lagi obrolan kelawan wulut jumbo watambal. Nggih. Nganti dadak sontak tumekane sampean kabeh. Jaring basane anak angin apa konon kah sehingga tekak ning panggonane isun Nyai Sari sing letak ana ning wilayah Pekandangan. Aduh. Banget bakal wis ngrongokakaken suarane Nyai Sari. Pripun sih? Artine senajan wis sepuh tapi rerungonen. Sebab rumasane kula karo sampean niku wong sing wis kulina. Bisa bae sampean. Wong sing wis akrab. Pribasane jauh Jakarta naik pedati. Terus Senajan kita karo sampean adu-aduan, dasare wong wis kenal ya salah. Rasane ku kekaton lan rerungonen. bener. Ramyang-ramyang sahene lintang kaya ketutup ulan sing padang mimi pito mamae pito sarang ngaya denok minangkane sing 925 kangku Sejujurnya Nyai Sari seneng kelawan pergaulan medulurenan atawa bebaturan. Jareka sing aran jarak dudu jarak pemisah. Senajana ado-adoan. Jareng basane raga Pak Angkang nanging batin berlalu barengan. Sing aran wong bebaturan manajan kapan lawase? Ya tetep bebaturan Pangeran Pati. Bener Nyai Sari. Kula urip ning alam donya ku jenyi Priwe? ora duwe apa-apa. Cuman duwene siji, Apa apa sih? konon? Sedulur. Bener, bener. Mumbane ya punten Nyai Sari. Priwe? Kaya Nyai Sari aja bosen-bosen. Ya srening sering ora Kang. Iya. Bolak-balik Cirebon, Pekandang. Cirebon, Pekandang. Gelem mah bosen kaya Nyai Sari ki Kang. Iya. Sebab anak kaitan erat. Bakat Cirebon karo Dermayu lir ibarat wong tua karo anak. Bener, bener. Wong tuane ana ning Cirebon, Heeh. anake ana ning Dermayu. Dermayu. Nalika wong tua duwe kerepotan, ya arepan sapa maning jaluk tulunge yen ora ning anak. Bener, bener. Pun sampean. sebaliknya yen wong Dermayu duwe kerepotan arep mendi maning yen jaluk tulunge ning wong Cirebon. Karena butuh Iya, Nyai iya. Sari. Jujur ya Pangeran Pati, angguran terang-terangan, blak-blakan secara gamblang kelawan Nyai Sari. Kaya-kayane anak titik kepentingan ya waya. Didelenge raut wajahe sampean sing nganti wani tegang katone ados sing Cirebon tekaning Pekandangan tentunya sampean iki nggawa maksud sing tertentu. Apa terangaken kelawan Nyai Sari tujuane? Ngobrole alon-alonan ya Nyi. Bener, bener, bener. Menyan kuning Jawa gendong kaya wirang bae maning pikiran kaya ning semingat dene kaya deno sarang mama pito gede sarang nene pito kanyak sini Bener pangucape Nyai Sari buat tambal. Pribasane para pinangeran udan-udan papayungan, Bener. jeblok-jeblok gegamparan. Iki kita swijining bawahan netepi perintah sing dadi atasan. Maksudnya Sebab yang waktu saiki aurana Nyai Sari ya. Cirebon kenaden basakaken laksana Badra Erawan. Badra Singaran Badra tegese ning bulan Erawan Erawan niku arane